Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru, wa salli wa sallim barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Rame jamaahnya gini-gini itu dikelola oleh manajemen. Ada masjid yang kelihatannya sepi, jamaahnya ya sedikit apa, tapi kadang-kadang diridhoni Allah. Kenapa? Karena masjid itu nggak menjadi problem sosial bagi komunitasnya. Saya beri contoh, masjid rame tentu baik, nggak perlu saya ceritakan. Karena masjid rame itu ya mesti baik. Masjid yang banyak jamaahnya tentu baik, itu nggak usah dibicarakan. Tapi ada beberapa masjid yang sepi, tapi Allah itu suka. Kenapa? Karena lembaga agama itu nggak boleh mengganggu sistem sosial. Jadi kita tidak pernah tahu cara berpikir Nabi. Yaitu banyak kan sahabat habis sholat duhur ba'diyah di masjid, qobliyah di masjid. Apa kata Nabi? La taj'alu buyutakum kuburan, cung nak apik aja mbok entek-entekno ning masjid. Omahmu ya bagai keapikan. Rumah kamu jangan jadikan kuburan. Jadi sholat sunatnya di masjid, ba'diyahnya di masjid. Pulang-pulang tanya, "Mah, makannya di mana?" Terus marah-marah karena kurang disediakan makanan. Kan lucu kan? Di masjid qobliyah, ba'diyah, pulang-pulang tanya apa? Makanan. Tersinggung lagi kalau belum disediakan. Akhirnya apa? Anak-anak kita yang kecil kenangan melihat bapaknya itu apa? Bapak itu orang yang kalau dari masjid tanya makanan dan marah kalau tidak kesampaian. Coba kalau kamu datang dari masjid sholat, kenangan anak kamu apa? Bapak itu orang yang kalau datang dari pergi sholat. Sehingga kenangan anak-anak kita ini melihat kita sholat sujud di rumah. Sehingga Nabi membahasakan apa? Jangan jadikan rumah kamu sebagai kuburan, kasih jatah sholat. Sehingga ulama mengatakan jamaah itu paling baik itu di masjid untuk jamaah fardu. Untuk sholat sunat beberapa malah sebaiknya di rumah. Sehingga saya ini sebagai kiai ya sering bingung. Bingungnya kadang ada orang terlalu overacting, ingin masjidnya ruame sehat. Yang satu enggak. Saya ini sering dipamiti. Ya saya akhirnya bingung. Bingungnya ya barokahnya ngalim itu bingung. Kalau enggak ngalim malah enggak bingung. Karena ya sudah harus gitu. Sampai tak beritahu ya. Nabi awal ngendikan itu ju'ilat lanal ardu kulluha masjidan. Semua tanah Allah itu hakikatnya masjid. Apalagi ini rumah kita. Anak kita biar menyaksikan saat kita sujud, saat kita baca Quran, saat kita ngaji. Kalau semua ini di masjid, kemudian Anda di rumah taunya makanan, menuntut ngopi, menuntut kenangan di keluarga kita kurang baik. Makanya Nabi bahasakan apa? La taj'alu buyutakum kuburon. Jangan jadikan rumah kamu sebagai kuburan. Apalagi ada pepatah lagi, al ummu madrasatul ula. Ibu adalah madrasah pertama. Coba kalau kita ngajarin Quran di rumah, ya tentu masjid ya tetap ada kegiatan, tapi jangan sampai mematikan rumah. Sehingga kita sebagai ulama itu ada masjid rame ya seneng, ada masjid setengah rame ya nggak apa-apa, asal efeknya menyebar ke masyarakat. Jadi ramenya masjid ya baik, tidak rame kalau yang rame ibadah di rumah-rumah juga baik. Maka dulu zaman Nabi Musa malah istilahnya waj'alu buyutakum qiblata wa aqimus sholat. Jadikan rumah kamu sebagai kiblat, sebagai tempat ibadah. Coba kenangannya Nabi kalau sholat malam itu di rumah apa di masjid? Di rumah. Sehingga Aisyah punya kenangan sampai hatta waramat qadamahu, sehingga tangan kakinya Nabi bengkak. Dan Nabi alami saja. Kamu kira Nabi sholat punya kayak anak-anak sekarang kan yang kayak ada ruang sholat. Ternyata hanya dipasang sajadah sama tasbih, nggak pernah dipakai. Kalau Nabi enggak, yang dipakai Sayyidah Aisyah itu ya tempat sholat. Sehingga kata Aisyah, Nabi itu sholat di tempat tidur saya. Kalau Nabi sedang berdiri, kakiku tak selonjorkan. Kalau Nabi sujud, kakiku tak ingkretkan. Ya di tempat Sayyidah Aisyah tidur itu. Nabi sholat. Pas berdiri kan berdirinya Nabi lama, Aisyah selonjor. Pas Nabi mau sujud, kakinya diingkretkan. Segampang itu Nabi. Akhirnya apa? Kenangannya Aisyah sebagai istri itu doa-doa tahajud, doa-doa. Coba kalau Nabi tahajudnya di masjid, Sayyidah Aisyah tidak punya kenangan doa-doa apa? Tahajud. Sehingga kita harus ngikuti ngaji. Sehingga kalau nuruti teori ya, Sholat itu ibadah, sebaiknya kalau ibadah ya di tempat ibadah. Tidak seperti itu cara pandang. Kata Nabi, semua buminya Allah adalah saksi kita ketika ketemu Allah. Semakin saksi itu baik, banyak, maka semakin baik. Maka kalau sholat sunat, kesunatannya itu pindah-pindah tempat. Tapi ya jangan terlalu, habis di sini terus pakai mobil ke sana gitu. Iya, kalau pas di perempatan ada orang cantik, nggak jadi diterusin nanti. Tapi ini sama saya cerita ya. Jadi di antara mengkaji Quran itu mengkaji cara Allah membuat khitab. Dan yang kunci semua adalah Allah adalah zat sing otoritatif, malikul umuri kulliha, pengendali dari semua. Maka kalau nyifati Allah ya tetap yaghfiru liman yasya wa yu'adzibu man yasya. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku teng hadis sahih mutawatir niku, as-sholatu khairun maudhu'un fa aktsir aw aqilla. Kula balen malih. As-sholatu khairun napa maudhu'un fa aktsir aw aqilla. Jadi sholat itu kebaikan yang sudah bawaannya dulu. Jadi sudah bawaannya sholat itu kebaikan. Maudhu itu sesuatu sing asli. Pokoknya sholat itu mesti apik. Sebab niku ngendikane Nabi, cek kowe ngekeh-ngekehno jumlahe salat, cek jumlahe napa sithik. Dalam konteks artinya salat fardu karuan nggih, kaifiyahe karuan, aturane karuan. Terus salat niku wonten disebut an-naflul mutlak atau sunat mutlaqah. An-naflul mutlak atau sunat mutlaqah itu pantangannya hanya tiga, enggak boleh ba'da subuh hatta tatlu asy-syamsu nggih, sampai srengenge napa mlethek. Gak oleh pas waktu zawal. Nggih, niku antarane mriki pinten nak dhuhur nggih? 12 5 menit nggih. Wis pokoke meh dhuhur niku mboten angsal. Ini jenenge wektu napa? Zawal. Terus nomor 3 bakdo asar nganti napa? Surupe napa? Srengenge. Nah, larangan tiga sholat ini bisa dibatalkan kalau ada sebab yang mukorin. Misalnya bar ngasar kok ana wong mati. Berarti kita angsal sholat napa? Jenazah. Utawa kowe bar subuh mlebu masjid terus di wudu. Niku ana ulama sing darani tetep sholat tahiyat napa? Masjid. Mergo sebabe nggih dukhulul masjid. Jadi hanya ada pantangan niku wau. Niki rungokno tenan nggih. Lah, terus yang menjadi kontroversi mulai zaman ulama ngantos sak mangke itu kaifiyah kados traweh. Wis ora usah tersinggung, niki ilmu. Teng riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nu nak witir itu 9 rakaat. Lam yaq'ud minhunna fi akhirihinna illa wahidah. Di Nabi nate sholat witir itu 9 rakaat enggak duduk sama sekali, mau terakhir duduk pas ke 9 terus salam. Nah, sebagian riwayat Nabi memotong sholat itu sholatul laili masna masna, berarti dua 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 delapan, terus satu witir. Ini rumah tenan. Sehingga ketika ada sholat traweh yang 4 rakaat tanpa tasyahud, sebetulnya secara fikih pasti kita sepakat sah. Karena kalau 4 rakaat tanpa tasyahud pertama, kenapa kita katakan sah? Karena Nabi malah pinten? Oh, songo, lebih seru dong. Buat ini karena menjadi kontroversi. Nah, dan tidak satu pun ulama di dunia yang mengatakan tasyahud awal itu wajib. Sampean yakin tasyahud awal wajib nopo sunat? Sunat. Artinya khasnya hukum sunat itu gimana? Kalau ditinggalkan tidak batal. Berarti misalnya ono terawih 4 rakaat berturut-turut, berarti tidak ada masalah karena yang ditinggal artinya tasyahud awal yang kita yakin itu hanya sunnah. Tapi wong dasare ora cocok iku didadekno masalah kan. Dalile apa ya? Dalile ora cocok. Lah, sing darani masalah padahal darani tasyahud awal iku sunnah. Kowe salat duhur tasyahud awal sunat atau wajib? Sunat. Nak sunat tuh khas ya, ditinggal batal lho ora? Mboten. Tapi nak sing ora cocok ya batal. Ya hukum ngono, cocok ora cocok. Mboten, iki kula terang. Nah, traweh itu yang kontroversi ini teng kitab Majmu' karangan Imam Nawawi. Ya akal-akalane tiang-tiang niku. Kula nganti sakniki kan mboten nate ngimami, tapi nggih tak kandhani imam. Soale kayak niat ngakali Pangeran, tapi Pangeran mbok akali ya ora kena. Ngeten, ini dawuh Imam Syafi'i. Traweh itu kalau terakhir kan pinten? 3 rakaat ya. Kan dua rakaat dulu. Lalu pas dua rakaat itu pas witir, yang witir kok tarawih. Yang terakhir witir tiga rakaat itu, dua rakaat sampai niatnya witir nopo nopo? Witir. Setelah dua rakaat sampean salam ndak? Salam. Itu menjadi sholat teraneh di dunia. Karena kowe muni witir tapi jumlahnya dua. Nah, itu sholat teraneh nopo di dunia. Nah, terus sampean muni ngene, mboten Gus, maksud kula niku telu tapi loro sik. Lah, berarti kayak kudu nerangno Pangeran, kudu kamu Pangeran kayak penjelasan. Gusti, ini dua sementara loh, nanti ada. Karena jika Tuhan tidak kamu kasih penjelasan, akan aneh kan disebut witir, tapi rokaatnya dua. Maka kamu harus niatnya, Gusti, ini cicilan witir. Nah, sehingga jangan kira engkau dua, tapi ini nanti tiga. Nah, itu makanya setiap bilalnya atau matinya kan صلوا سنة ركعتين من الوتر. Jadi diumumkan sholatlah dua rokaat, tapi yang satu paket dengan cicilan witir lah. Itu lucu kan? Karena Anda sekali bilang itu witir, berarti Anda bohong kan, nyatanya dua rokaat. Tapi kritiknya Imam Syafi'i ini kan lucu. Imam Syafi'i yang imam kita tuh mengkritik itu sholat aneh kalau begitu. Sholat tuh kalau sudah salam itu dianggap sholat mustaqillah, sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat kok bertakluk dengan sholat setelahnya. Sholat itu kalau sudah dimulai takbir, diakhiri salam, ya selesai dan menjadi sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat yang mandiri nih. Engkau nasibku ngenteni yang satu itu iso sholat tak selesai yo. Selesai. Sebab itu seharusnya witir nak gak resiko ya rong rokaat langsung tasahud awal, engkau terus tambah sak rokaat, kados mirip Maghrib lah, mirip apa? Maghrib. Tapi itu kan masalahnya tidak populer juga. Nah, itu. Akhirnya diakali wa صلوا سنة من الوتر nggih. Teng mriki ono من الوتر kan? Itu kalau diterjemahkan, salatlah kalian paket witir tapi ganjil sik, paket witir tapi genep sik, tapi sementara Gusti, tapi kan kita wis bingung. Bingung. Itu cara Pangeran ra Pangeran yo bingung tenan ngadepi. Nah, makanya itu nak cara kula ya ora usah dijerok-jerokno, pokoke ngono iku. Ya jadi barang keliru kadang yo muga-muga sepuro Pangeran, wis ora usah ngono. Jadi nak salat ya nak cara Sayyidina Utsman itu memang beliau bilang dua rakaat itu berdiri sendiri karena sholat itu setiap dua rakaat selesai, setelah salam itu selesai. Nanti yang witir ya satu itu. Makanya dua itu ora usah ono witir-witiran cara Sayyidina Utsman. Mergo Nabi dawuh وأوتر بواحدة. Kemudian sholat-sholat Anda yang dua-dua itu ditutup witir. Berarti ya yang sholat kedua ya أصلي سنة ya biasa saja, nafal mutlak, nggak usah nyinggung-nyinggung nopo witir. Paham nggih? Loh, ini penting sekali karena nyatanya ada witir kan? Nyatanya tidak nopo witir. Lah, nanti yang satu terakhir witir, witir. Ya, tapi adatnya ngoten niku. Jadi ini perlu sampean ketahui, sholat itu memang banyak masalah di secara fikihnya. Karena tadi kalau sampean niat witir, setiap sudah salam itu kan berarti selesai dan berdiri sendiri. Lah, kok suwe-suwe nak rokaat sing terakhir batal lah, berarti sing ngarepe melok batal. Mergo sak paket koyo capres mbek napa? Cawapres. Ya ora iso salat kok ono. Nah, itu paham ya. Terus niku kefiah-kefiah. Di sampean memang akal-akalan tenggene witir pun bener, صلوا سنة من الوتر ركعتين. Jadi niku rontok bener ya rontok ngawur. Dadi ngawurnya itu tadi, wong sholat itu mustaqillah, setelah ditutup salam selesai, kok bergantung. Hanya nasib dua ini kan bergantung setelahnya kan. Mana ada sholat kok sudah ditutup berkaitan. Mulane kula niku nak witir ya ora tau tak niati witir. Wong kula ora cocok mbek pengumuman niku, ora pati cocok. Dadi kula, tapi kan kula makmum. Ora malek dihisab kan cara salah ya. أصلي سنة anut imam teng ati kula pun supaya nah, ame salah ya malah salah, nak bener ya malah napa bener, tepak-tepakan ngoten mawon. Jadi kula niku wong alim fikih tapi paling tersiksa mergo kalah mbek adat, nggih kalah mbek napa adat. Nentang adat ora apik. Jare Nabi kono umume wong ya melok umume wong. Nak wong bento ya melok napa bento. Nah, itu intinya Imam Syafi'i harusnya punya rasa malu orang yang mengatur sholat sedemikian rupa. Sebetulnya sholat niatem salah lah, kelira-keliru lah. Wong sholat ku wis apik, ora usah detail-detail napa niat. Lalu dari Imam Syafi'i, kowe mlebu masjid niat duha ya untuk tahiyat masjid, niat tahiyat masjid nak waktu duha ya untuk duha. Karena wis barang apik, wis piye-piye tetep apik. Ngono, dadi ora usah ribet-ribet niat ngono, wong barang apik. Paham ya? Tapi kan sederhana kan sebenarnya, kita tidak perlu bulat. Tidak perlu apa? Bulat. Paham ya? Terus ini penting. Nah, terus yang ketiga masalah kesunatan jamaah dan tidak. Ini kalau terang detail. Menurut hukum fikih, tahajud itu jelas gak disunatkan jamaah. Witir juga gak disunatkan jamaah. Tapi semua ulama yang bilang tidak disunatkan itu nggak ada yang memfatwakan hak batal kalau berjamaah. Jadi tidak ada yang bilang dikatakan batal kalau jamaah. Cuma tidak disunatkan jamaah. Tapi Rasulullah itu pernah main di salah satu sahabat di waktu duha. Sahabat itu sakit, ingin ngundang Rasulullah, kepengen dalamnya di kenangan nanti tinggi sholat sinten Rasulullah. Ternyata Rasulullah ketika sholat, anak-anak dan istrinya yang sakit tadi ikut jamaah dan Nabi membiarkan. Bahkan Nabi sempat ngatur shaf. Padahal itu satu bentuk sholat yang kategorinya agak disunatkan apa? Jamaah. Itu makanya Imam Nawawi bilang sholat-sholat yang nggak disunatkan jamaah itu masih boleh jamaah. Seperti witir, duha. Nggih, tapi aja terus jadi gerakan tahajud bersama. Nah, niku kula ora cocok nih. Wong ora kepengin tahajud kok dijak napa? Tahajud. Wong kula nggih nate dipamiti, "Gus, nek ana tahajud bersama." Cangkem ora usah. Wong sing ngeloni bojone yo lagi ibadah, bocah ibadah sing ora enak. Mergo jare Nabi wis jelas وفي بضع أحدكم صدقة. Dadi kowe iku malah lucu. Wong wis ibadah kok bocah apa? Ibadah. Dadi sing ngeloni, lho, ngeloni ora kudu ngeloni bojo, lho, ngeloni anak iku ya napa? Ibadah. Takono ruhen. Nak ngeloni bojo gak di masa depan, ngeloni apa? Anak. Ngeloni anak nggih napa? Ibadah. Ning omah jaga anak bojo timbang dhewean nggih napa? Ibadah. Mulane kula nu rapati cocok nek ana tahajud bersama. Oleh, tapi aja dadi gerakan. Nek sing pun nglampahi nggih monggo, sing umate seneng nggih monggo, itu tetap baik. Tapi baiknya bergantung sejauh mana ini tidak dimasalkan. Sekali dimasalkan tetap tidak napa? Baik. Karena nanti punya akibat yang sedang baik diajak baik yang lain, dari baik nikmat menjadi baik gremeng, itulah itu perkara kan. Hanya orang kan sepakat kan nak ngumpuli bojo ibadah. Kabeh ulama sepakat kan? Dan itu penggemarnya banyak. Terus dijak ibadah yang penggemarnya sedikit. Dasar imamnya ra cocok. Lah, itu kan resiko agama dikomentari kan tinggi. Makanya tidak usah dimasalkan. Sing kelon ya keben, sing turu gitu napa? Keben, karena turu ki ibadah kan. Turu niku mari ra maksiat. Wong zina mergo apa? Mergo ora turu. Wong maling ya mergo ora turu. Wong ngrasani wong ya mergo ora turu. Mulane kula nate cerita teng ngaji niki, ana ulama wali. Saking senenge ibadah nganti janggal. Ana gak wali sing makome kaya aku? Didudono wali sing saurip-uripe mung turu kecuali salat fardu. Yaiku wali sing setingkat kuwe. Mboten trimo Gusti, tapi ini kok turah turu ya takokno sesuk. Kena apa kok turah? Jebule tak takoki, kenapa jenengan turah turu? Ya wong turu ora iso maksiat. Tapi nak kowe poso tahajud, jenenge wong melek tepatine nduk ndi-ndi, tetep paling selamat iku apa? Turu. Akhirnya ngakoni dene. Jebule alim kuwe lah ya dadi turu iku iso dadi wali. Mergo wong turu ora ngarah zina, ora ngarah maling, ora ngarah ngrasani wong. Dadi mulane akeh wali sing berangkat saka napa? Turu. Mulane Ashabul Kahfi iku wali sing keramate iku turu suwi. Mergo turu iku nak tepak niku iso dadi napa? Wali. Mulane kenapa keramat Ashabul Kahfi napa? Turu. Tapi aja tiru. Lha iki cerita ilmu, cerita ilmu ora kudu mbok setujoni, niki ilmu. Difaham ya, dados kula piyambak pribadi belum pernah tahajud jamaah sama istri saya. Kula piyambak jarang tahajud. Tapi memang saya beritahu kalau sholat-sholat yang kesunatannya itu tidak jamaah, sebaiknya jangan dipaksakan jamaah. Karena kadang fadilahnya disirron. Kalau balik ini seperti sodakoh. Kalau zakat wajib itu sebaiknya diumumkan supaya orang tahu bahwa dia sudah melakukan kewajiban. Tapi kalau zakat tidak wajib, sebaiknya sirron, sebaiknya rahasia. Begitu juga sholat jamaah itu, kenapa baik di sholat fardu? Karena kalau yang tidak jamaah kan dikira dia tidak sholat. Makanya kesunatannya sholat fardu nopo? Jamaah. Tapi selalu potensi riak, sum'ah, pamer itu ada, sehingga ada sholat-sholat yang dari awal didesain supaya tidak kelihatan orang. Yaitu sholat nggak usah berjamaah. Plus baik di rumah. Semua ulama ijma, sholat sunat itu baik di rumah apa di masjid? Di rumah. Di rumah di dalam kamar sama di kamar tamu, ruang tamu, baik di dalam kamar. Bahkan Nabi nyebut sholat fi qo'i baitiha, di kamar paling dalam. Lah, bagaimana mungkin sholat yang sudah didesain sirron begini, misalnya kayak tahajud, disunatno bengi-bengi ben ra wong roh, disunatno ning jero kamar ben wong ra roh. Jebule jamaah kan jadi aneh kan. Tapi kan nentang ya goblok, barang apa kok mbok tentang. Ya, tapi kowe tenanan ya goblok, kok ora sunah Nabi ku. Mulane yang kula takoki tiyang, jenengan takoki kok ngubang-ubang. Lha, makanya aku wong alim dadi bingung. Bingunge iku mergo akeh ilmune, ora kok koyo bingungem. Ya, tapi sing jelas peminat ibadah kelon itu lebih banyak. Ini mau sing mesti ini. Karena Anda harus sepakat kan, kelon itu apa? Ibadah. Kita sepakat kan. Dan itu peminatnya banyak. Itu sekali ada pengganggu pasti dikomentari tidak baik. Padahal pengganggu yang ngajak tahajud. Itu akhirnya kan tahajud jadi korban dikomentari gara-gara pengganggu. Nah, itu yang saya tidak senang. Dieling-eling. Kalau Anda orang soleh, kemudian anak Anda pamit mau sekolah di Jerman, pilihan Anda mengizinkan apa enggak? Karena potensi jadi fasik ya tinggi karena di tempat-tempat maksiat. Potensi berdakwah dari daerah yang untuk daerah yang tidak ada dainya menjadi ada. Itu mesti ulama itu berdebat. Misalnya punya anak pamit mau kembali atau keluarga. Yang satu cara berpikir optimis. Awal ada dai di beberapa negara Eropa itu ya barokahnya imigran, pekerja, mahasiswa. Dan semua itu bumi Allah, harus ada tasbih, harus ada tahmid. Dan itu harus dimulai dari kemauan atau mengizinkan anak asuh kita ke sana. Tapi di sisi yang lain potensi jadi fasik itu tinggi sekali. Pemenang iman pas-pasan. Nah, hal-hal seperti ini itu pasti jadi perdebatan. Dan kita harus menjawab. Dan tadi kayaknya di semua Bahtsul Masail Pondok Salafiyah jawabnya pede semua, nggak ada ragu, nggak ada khilaf. Baguslah kalau pede. Meskipun nanti mungkin ada ulama lain yang cara berpikir apa? Berbeda. Sehingga ini saya cerita ya. Sehingga di kitab-kitab fikih, misalnya saya kok hidup di Bali sudah punya komunitas ngaji, itu kok saya pindah ke Sukorejo sini, banyak ulama yang mengatakan haram karena membiarkan bumi Allah yang sudah pernah ada orang yang sujud kemudian ditinggalkan kosong dan kemudian dikuasai orang yang tidak sujud, jadi dianggap itu pembiaran. Jadi banyak di kitab Qalyubi, sarahnya Mahalli, jika ada seorang muslim yang hidup di negara orang kafir, dia nyaman, tidak dapat teror, itu nggak boleh lagi pindah ke negara Islam yang sehat. Karena takutnya li'alla yastauliyal kafir tilkal buq'ah, supaya bumi itu tidak dikuasai orang kafir. Jadi ini hal-hal yang para fuqaha itu harus berdebat. Karena ini masalah-masalah furu'iyah. Sehingga mulai dulu ya banyak ulama yang nyun sewu berpolitik, mulai Wali Songo sampai sekarang alhamdulillah yang minat banyak. Mungkin bedanya ikhlas sama tidaknya. Tapi kalau saya pernah dikeluhin utusan dari ya komunitas Islam Indonesia itu dulu itu ceritanya banyak yang dari Kamboja. Dari kalau dulu orang cerita itu orang Cempa. Itu setelah di Indonesia besar Wali Songo dan Brawijaya 5 itu sudah mulai oleng, itu singkat cerita mereka berpikir ingin bikin kerajaan apa? Islam di Demak Mintoro dengan raja pertama yaitu Raden Fatah, karena Raden Fatah ini putra Brawijaya. Padahal setelah jadi kerajaan ini, era cucu sudah konflik, berebut kekuasaan. Akhirnya sampai jadi Jipang, jadi Jogja, jadi Solo, dan seterusnya. Tapi kata Mbah Mun itu tetap barokah kata. Karena orang Islam terus terbiasa mimpin. Keliru-keliru sithik, semoga orang Islam biasa mimpin. Sehingga zaman Mbah Hasyim ya sudah mimpin Masumi, zaman Ki As'ad pengaruhnya besar, sampai sekarang Kiai Kiai pengaruhnya besar. Nah, barokahnya Kiai Kiai pengaruh besar ini sampai moral jadi ukuran. Misalnya sekarang ada calon bupati kok nggak sholat, itu pasti kalah. Jadi sholat itu jadi tolok ukur untuk calon apa? Bupati. Meskipun mungkin punya efek pura-pura sholat, tapi nggak apa-apa lah. Sing penting moral ini jadi ukuran. Sementara yang di Thailand, di Patani, itu karena dulu pelajarannya tasawuf, itu orang nggak ambisi mimpin dunia. Tahu-tahu dipimpin. Dan akhirnya, nyuwun sewu, ya saake Islam-Islam yang dulu terlalu tasawuf karena nggak punya pengalaman memimpin, akhirnya lazimnya konsekuensinya hanya dipimpin. Tapi Islam Indonesia beda. Karena kulino mimpin, itu akhirnya dari orang Islam biasa menjadi Islam yang sholat sampai Islam yang bisa ngaji, itu bisa mimpin negara. Tentu yang paling populer dimulai Gus Dur. Jadi ini sesuatu yang barokahnya ijtihad para kiai, sing penting Islam kulino mimpin. Sehingga di Indonesia itu barokahnya itu kebaikan itu jadi tolok ukur. Ada orang kok terkenal koruptor atau terkenal, nyuwun sewu, selingkuh atau terkenal apa, itu pasti tidak jadi. Karena moral itu menjadi tolok ukur. Dan itu adalah politik para kiai. Jadi ini saya cerita dan itu negara juga akhirnya untung karena seleksi agama sama negara itu sama, sama-sama kiai ya bilang negara harus dipimpin orang soleh, negara juga bilang seperti itu. Nah, ketokohan-ketokohan para beliau-beliau ini yang maulah bekerja sama dengan Umarok, kita tahu dulu Pak Harto ya rawuh ke sini ketika Muktamar 84, rawuh ke Ki As'ad, ketika mau kembali ke Khittah juga dirembuk oleh ulama dan Umarok, dan akhirnya ini menjadi negara yang alhamdulillah semoga selalu menuju baldatun thayyibatu wa rabbun apa ghafur. Nah, kemudian di sini saya tabarruk dengan Said Muhammad, gurunya Kiai Haji Azaim. Saya mau cerita tentang amaliyah tadi. Saya sebetulnya nggak niat bacakan bab itu, gara-gara ada khataman jumlahnya banyak, saya jadi pusing. Ini panitia tanya, khatam betul apa enggak? Iya, Gus, khatam betul. Tapi kayaknya saya tidak yakin itu. Karena saya ini kan dari pondok tahfidz itu. Biasanya nak khataman itu ya rodok bodoni itu. Wes diwaca buanter, sing nyemak ya mau ndelok pojok tok. Mergo kebanteren. Nah, akhirnya lafat-lafat yang di tengah itu gak di apa? Baca. Tapi ya semoga dimaafkan Allah lah. Yang jelas itu enggak. Tapi saya mau cerita ya. Jadi cara berpikir Said Muhammad ini nanti juga saya teruskan di Ma'had Ali. Ini saya baca ya. Di antara yang diyakini madhab Malikiyah, ini saya baca saja teksnya. Jadi ada riwayat namanya, kalau Said Muhammad bahasakan itu Ataqoh Somadiyah. Kalau di Indonesia kadang orang bilang Al Ataqoh Al Kubro, yaitu dengan membaca surat Ikhlas. Di sini jumlahnya hanya 100 kali, qila 1000 kali. Tadi berapa semua? 700-an, 700 juta. 700 juta, ini sudah susuk banyak ini. Di sini hanya 40, riwayat lagi 100, 1000. Terus sampai tadi berapa? 800 800 juta. Juta. Wah, ini sudah susuk ini. Itu anak cucu sampean pasti masuk surga itu kalau gitu. Ini saya baca, ini kitabnya Said Muhammad ini. Suratul Ikhlasi wal Itqu minan Nar. Akhrajat Tabrani fil Kabir an Fairuz Ad-Dailami wa ibnu Ukhtin Najasi. Wa qad khadaman Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Orang ini jadi khadimnya Nabi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qara'a qul huwallahu ahad mi'ata marratin fi shalat aw ghairiha kataballahu lahu bara'atan minan nar. Ini hanya berapa ini? Mi'ata marrah. Berarti kalau satu orang itu cukup 100. Tadi sudah untuk tujuh turunan tadi, untuk orang berapa? 800 juta. Ya, untuk tujuh turunan cukup ya. Cukup. Untuk tujuh turunan. Ya, sudah susuk ini, sudah susuk ini. Aduh, ribet ini. Nah, ini tak cari pembenarannya ini supaya keren. Ini di halaman 188 Abwabul Farad. وروى إبراهيم بن محمد الخياري في فوائده عن حذيفة مرفوعا من قرأ قل هو الله أحد ألف مرة فقد اشترى نفسه من الله. Berarti 100, ada riwayat lagi 1000. Nanti tak carikan lagi yang berapa? 1 miliar mungkin. Jangan, jangan banyak-banyak. Nah, ini saya baca ya. وهذا العدد هو المعروف بعتاقة الصمدية. وقد نص جماعة من متأخري المالكية على استحباب عتاقة الصمدية وحضوا على قراءتها واستعمالها. منهم الشيخ عبد السلام الأسمر saat terus ini. Jadi كل هؤلاء استحبوا عتاقة الصمدية مع اعتراف بعضهم كالمسناوي بشدة ضعف حديثها. اعتمادا على أن هذا من الفضائل التي يتساهل فيها. فمن شاء يستعملها رجاء حصول ما فيها فلا بأس بذلك على شرط ألا يعتقد ثبوت ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم حتى لا يقع في الكذب عليه. Jadi intinya itu silahkan Anda bikin jumlah sesuai versi Anda. Yang penting Anda jangan kampanye kalau itu perintah Kanjeng Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Karena kalau kamu atas namakan Nabi kemudian jumlahnya sampai 800 berapa? 800 juta, berarti Nabi mengajarkan masyakoh pada umatnya. Jadi cukup yang riwayat itu di sini hanya 100 sama 1000. Jadi kalau jumlah tadi untuk tujuh apa? Turunan. Jadi kamu harus ditutup dengan doa, "Ya Allah, semua itu bukan untuk saya, tapi untuk tujuh turunan. Tolong catat, ya Allah," karena itu. Jadi artinya gini loh ya, orang Indonesia yang sering mempraktekkan ataqoh somadiyah itu bukan tanpa dalil. Ternyata dalam madhab Maliki, saya masih ingat ketika mbah saya kandung, bapaknya bapak, asmane Mbah Nur Sam, itu wasiatnya minta dibacakan 4000. Yang baca pas itu ya bapak sama anak-anaknya. Dan kemudian alhamdulillah zaman akhir itu mulai agak ngawur. Kalau ada acara itu wong liya kon maca, anake mlebu metu gak melok maca. Itu keliru, saya jamin itu keliru. Saya sering kalau mimpin di rumah, kalau yasinan di tonggo-tonggo kok anaknya gak maca, saya keluar. "Bapakmu wong liya kon maca," kata saya gitu. Jadi itu menurut saya itu yang jelas saya sampai ngisi begini. Yang ada riwayatnya itu إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Itu tidak ada di hadis أو kiai صالح يدعو له kata. Yang ada itu أو ولد apa? صالح. Jadi anaknya harus ikut. Kalau ndak usah, kata saya. Akhirnya anaknya udah wedi, "Nggih, Gus, nggih." Wah, akhirnya tak kei jagung paling akeh, kula mendhet sithik. Wong aku ora anake kok. Kadang-kadang enggak, orang lain baca buahnya, anaknya mau mlebu metu, mau enggak manggakno tamu mbek rokokan. Itu harus ditobatkan itu. Keliru itu. Karena nasnya bukan أو kiai صالح tapi أو ولد صالح. Ini bukan provokator, ini memang iya harus seperti itu. Nah, terus tentang tadi لا إله إلا الله yang didawuhkan Gus Azaim. لا إله إلا الله itu penting sekali, cuma saya mohon itu dielmoni lah. Jadi dulu kalimat ini menjadi spesial karena dielmoni, karena dimulai dari فاعلم أنه لا إله إلا الله. Terusannya ayat tuh واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. Saya ulang lagi ya. Terusannya ayat tuh واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. Makanya menurut madhab Syadzili, kamu disuruh baca لا إله إلا الله dulu, jangan istighfar dulu. Saya ulang lagi ya. Dalam madhab Syadziliyah itu لا إله إلا الله dulu, nggak boleh istighfar dulu. Alasannya masuk akal. Orang yang kafir 70 tahun itu sekali baca لا إله إلا الله itu langsung يغفر له ما قد سلف. Sehingga لا إله إلا الله sendiri sudah punya kekuatan supaya dosa kita diampuni. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Cara menghentikan kekafiran gimana? Dia melafadzkan لا إله إلا الله. Ini kalimat yang begitu saktinya sampai orang yang kafir puluhan tahun itu dosanya semuanya terhapus hanya karena melafatkan لا إله إلا الله. Nah, makanya kata Abul Hasan Asy-Syadzili واستغفر لذنبك أي بهذه الكلمة. Seseorang sah di istighfar itu kalau melafatkan لا إله إلا الله. Misalnya ada orang kafir mati kafir, sah nggak anak cucunya mengistighfari dia? Nggak sah karena belum melafatkan لا إله إلا الله. Makanya kata Abul Hasan Asy-Syadzili واستغفر لذنبك أي بهذه الكلمة. Sehingga lafat ini spesial betul. Tapi kadang-kadang beberapa mursid cara berpikir lain. Ini kalimat thayyibah harus dibaca orang suci sehingga mendahulukan apa? Istighfar, untuk supaya pas ngelafatkan kalimat thayyibah sudah dalam keadaan apa? Suci. Itu juga masuk akal. Tapi secara meyakinkan saya sendiri lebih lebih mengikuti manhajnya Abil Hasan Asyadzili karena alasannya tadi, yang kafir puluhan tahun saja langsung luntur dosanya karena melafatkan لا إله إلا الله. Artinya لا إله إلا الله sendiri sudah bagian dari istighfar. Nah, ya tadi buktinya فاعلم أنه لا إله إلا الله terus واستغفر لذنبك وللمؤمنين. Jadi orang sah diistighfari itu setelah dipastikan sah tauhidnya. Jadi setelah tauhidnya sah, yaitu لا إله إلا الله, baru sah apa? Diistighfari. Sehingga orang kafir, saya ulang lagi, orang kafir yang mati kafir, anak cucunya tidak boleh apa? Tidak boleh menistighfar. Terus saran saya kedua, لا إله إلا الله itu filosofinya itu نفي لألوهية غير الله وإثبات لألوهية الله وحده. Filosofi لا إله إلا الله itu gimana? Menafikan semua selain Allah itu tidak Tuhan dan hanya menuhankan Allah semata. Nah, itu caranya gimana? Caranya kita harus terbiasa ini, karena tadi saya dibilangin panitia ini rata-rata mustameknya atau mustamiatnya ini santri. Caranya gimana? Dilatih pakai logika. Saya berkali-kali cerita kalau ngaji, saya sekaligus kampanye. Allah itu Tuhan yang begitu fair. Untuk menjadi Tuhan, Allah mempersilahkan ada kualifikasi Tuhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Mulane ngaji mbek wong alim urip, aja ngaji mbek wong mati. Nah, ngaji mbek wong mati iku terus kowe sok-sokan wali, jebule mau golek akik ngono wae. Ngaji mbek wong urip. Ya, soal ana wali-wali mitos diulang wong mati urusane wali, ora urusan, paham ya? Urusane ngaji mbek wong urip ngene iki, engko nek entuk ya didol, nek kepayon ya alhamdulillah. Wong donya iki apa? Donya ya kudu entuk, wong apa? Hafid yo payu. Mubalig yo payu, perdukunan yo payu. Ya enak ning donya ku enak. Pangeran uji apiane. Opo didol kena ning donya. Allah karim. Wis. Kulo nak tahajud itu munajat mbek Pangeran, "Gusti, jenengan cek apikane. Agama iku barang sakral, jenengan dol ya jenengan barno mawon sing ketol." Cara aku dadi malaikat azab ha. Wah. Mulane ra dadi perkara mangkel tenan cara kula. Oh, baik didol. Lho, jin ngono lho, perdukunan jin. Gendruwo didol iso. Ngono iki ono sing jaga. Kula nate wawancara mbek tukang jaga. Lho, niku piye? Iso nerangno, Dek. Wah, seruwet pokoknya dunia ku. Iya, iso didol gerdu. Gudel ya iso ya, gudel. Kontrak ya. Oh, iso kabeh dunia. Agama ya kena ya, padha kena, kabeh kena. Subhanallah. Repot. Ya, lah saiki jin balik nen. Dadi nak ngono sama iku ya ora mesti maknane sing koyo diceritakno mau kiai desa sing kriyat-kriyat. Tok tak tok tak tok. Ya. Nah, itu paling angel ning ulumul Quran. Apakah lafat itu ismiyah, apa lafat itu wasfiyah? Nah, kita-kita sebagai orang yang nekuni Quran, maksudnya kita itu ya kita semua lah. Kowe barang sing go jalalan-jalalan gawa sawi. Jalan. Lho, kula rak sering diskusi, mulai nyun sewu Mbah Mun anggere diskusi tafsir ya kalian kula, anggere ngendikan tafsir sering ya. Kalau kula didudono tafsir beliau sing aneh-aneh. Bukan apa, kita sing pantes dijak bakas, mboten perkara pilih-pilih murid itu mboten. Misalnya bakas kuwe apal mabadik. Terus piye ngawitine bakas ku kondi wong Quran rapal, takoki hadis ya rapal. Apa apa jal jalut kan ora ono hubungane. Ambek diskusi ilmu apa? Tafsir. Gak nyambung. Ya tak terangno. Ya. Nah, insun juga sama. Insun itu orang yang potensi lupa. Kelalinan jenenge insun. Nah, sekarang syaiton itu mutamarrid, syato atau syatona, ada yang bilang syatona, ada yang bilang syato. Nah, syato berarti nunnya zaidah, kalau syatona berarti nunnya apa? Asli. Kullu mutamarridin sama syaitonan. Nah, ini sing ngaji Jalalain iki iso wae setan kabeh. Ketika kowe mutamarid ala Allah, gugat Pangeran. Kenapa Gusti ada orang lain jenengan takdir dadi kiai, dadi habib, dadi wali, kula kok tetep wis melarat, ora habib, wis melarat, ora kiai? Nah, penggugatan terus pada Allah ini jenenge ya setan. Nah, disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni, setan setan manusa dhewe. Fakullu mutamaridin ala Allah yusamma syaitanan. Jika kena muni auzubillah minasyaitonir rajim, asline ya auzubillah min syarri nafsi. Lah, karena mutamarrid. Nah, nyebut mulane disebut syayatinal insi. Tapi ketika setan itu makna ismiyah, dia punya nama tertentu untuk kelompok tertentu. Ya kita ini pasti tidak setan. Alhamdulillah kan. Kita-kita ini pasti tidak setan, tapi dengan makna ismiyah. Tapi masalahnya kata setan tau digo Pangeran makna wasfiyah. Mesti kowe mlebu. Nah, itu disebut sayatinal insi wal jinni. Setan-setan manusa lan setan-setan jin. Semangatnya apa? Setane jin itu senengane nyesatno wong. Manusa luwih nemen. Sesat-sesate dhewe ngajak-ngajak wong. Melarat-melarate dhewe ngurbano wong liya. Isane agama mau iku wis ngomongno, sing untung ndekne, agama ora untung. Lah kok untung piye, ilmu rong ayat dienggo ngalor itu. Mulai nyai nganti mati. Mulai nyai nganti mati. Lah nang ini 20 tahun. Berarti wong Islam mau dikenal ayat loro ya. Jadi itu kan repot. Jadi lah iku sing angel. Ndak ada penulis tafsir atau penulis tafsir kecuali bingungnya urusan-urusan ngono. Ya tapi akhirnya ya ora bingung, ora bingungnya barokah wong duwe insting, duwe nurani. Ya lah ya do iso, kaya ngene iki sing ngaji-ngaji ini kan aslinya ya ndak sealim sing peneliti, tapi ya iso. Terus disimpulno pokoke Islam ngongkon apik ninggal elek. Ya wis, iku wis bener. Wis ora usah tok titi, pokoke Islam ngongkon apik ninggal elek. Wis gak penting, mau iki wasfiyah tak ismiyah ora penting. Gak penting. Nah, saya kira mubalig, gak balik nih mubalig. Dhisik kata mubalig itu sakral. Mergo mubalig orang yang menyampaikan agama Allah dengan ikhlas. Ismiyah. Sehingga mubalig dhisik keren, nabi mubalig. Nabi ngendikan ala hal ballaghtu. Aku wis nyampekno. Balighu anni walau ayah. Tapi saiki mubalig itu namanya sudah ismiyah tapi ganti generasi. Angger wong geleme mulang kok ngenteni dikei panggung. Ya, apa mulang yang ngenteni dikei panggung. Ngenteni disebut sohibul fadilah wal karomah. Dhisik ku yo ora, anggere wong kangen Pangeran terus wong liya diulang, ketemu petani ning dalan yo diulang, ketemu wong melarat ning dalan yo diulang sak kecekele. Saiki wong ape mulang yang ngenteni yo gekno panggung. Panggung iki ra pas, gremeng. Sound system ra pas yo gremeng. MC ini salah nyebut sohibul musibah ya ngamuk. Gak misalnya MC ini rapate ayu kayak gremeng gak misalnya. Gak menarik, baliknya kelakuan ngono. Jadi itu ada pergeseran nama. Iku waktu tunggale kaya riyen Salafi. Kulo jek emut pondok-pondok kita itu bangga disebut as-Salafi. Nah, saiki kiai-kiai muni Salafi mantul. Mergo maknanya sudah pergeser. Isi al-Ma'had as-Salafi yo keren. Saiki muni Salafi yo. Haula iku napa? Ya ora usah diterang pokoke haula iku. Ora usah diterus. Nah, itu yang repot. Lah kita-kita ini kan neliti ya. Mulane kula nu sering diceritani bapak. Sok kowe ngalami zaman sing ora kaya zamanku itu berkali-kali. Mungkin sampai cara bahasa kasarnya nganti bosen. Mulai kula latihan kiai sampai wis dadi kiai yang paling sering. Sok kowe ngalami zaman sing ora kaya zaman. Justru itu bapak dorong saya tidak harus sepersis beliau. Tapi kadang-kadang wong awam iku fanatik, putrane yai kudu koyo Mbah Mun, putrane Mbah Arwani kudu koyo Mbah Arwani. Padahal beliau-beliau malah yang pesen, kowe iku ngadepi zaman sing ora koyo zamanku. Mulane kowe ya aja koyo aku. Semangatnya sama, tentu al-maqsudul a'zam sama, sama-sama mulang umat Kanjeng Nabi. Tapi tetap modelnya kan beda, wong zaman. Kowe lah misalnya wis ah ngene iki lho sing seneng kula. Dhisik wong seneng kiai ya nggo gula, mulane dhisik istilah wah kiai gulane akeh. Waktu dhisik ku kager kiai istilah apa gula. Oh, lah pidato pakai gula gremeng gak kira-kira? Apa ya? Oh iya. Mesti gremeng. Musra zaman ya. Dhisik jenenge pidato ning desa-desa digani pitik, bebek, telo, wedhus ya. Gedang ya. Jajal Toha gani ngono. Jadi itu perubahan. Nah, sing paling parah iku ning fikih. Dhisik iku makruh iku faqal haram. Jenenge makruh iku. Jadi yang ini wa yukrohu al kufru wa zina ngono takbir dhisik. Wa yukrohu al kufru. Mergo maknane makruh dibenci Allah. Ya berarti kafir iku ya makruh. Mulane Allah ngistilahno ijek wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Wah, tapi ning fikih saiki makruh dunal haram, apa? Jadi haram itu ekstrim, makruh itu di bawahnya. Kayak rokok, itu jenenge makruh. Tapi pernah ada periode makruh itu fauqal haram. Ya wes, iya, kenapa bedung piye, itu istilah. Mulane kula dari sekian kenangan kula mbek Basal Mahfud ngendikan al kiai ismun lil alim al allamah lahu akhlak. Jadi, bahasa Arab beliau ngendikan. Dhisik kiai iku ismun likulli alimin allamah lahu akhlak. Jadi. Tapi kiai sekarang iku angger wong pidato jenenge kiai. La makna lah iku ora ono maknane. Wis pokoke angger wong ngono iku rai ngono iku jenenge kiai. Dhisik gak, kiai itu nunggu sekian status. Andene alim allamah cek lahu akhlak kata. Lahu akhlak ora doyan dhuwit, aku angel temen ora pati kedonyan. Angel temen rang lahu akhlak kuwi. Mulane kula ngaji wae. Mulane kula ora seneng sowanan. Ora kok sok-sokan ikhlas. Kuat. Ruwet. Ya saling kita 100.000 jaluk swarga. Mbok sing nyalami 1 juta njaluk dadi bupati ku cek larang, jalukane ku cek reno-reno. Sing ora iso salam templek ngaku dulur ruwet. Lagune apal. Wong aku nyai wis suwi pengalaman mbek lagu-lagu. Ngaku-ngaku. Ah, pokoke saiki ngaji titik apa? Oh, ruwet. Nah. Keluarga besar ya. Ah, jadi eling-eling. Lafat-lafat sing ning Quran iku ana wasfiyah, ana napa ismiyah, dan itu ndak pernah. Nah, Quran juga sama. Quran min haitsu innahu makru iku darani Quran. Mergo makru dibaca. Wa min haitsu innahu maktub memang ditulis disebut Hamim wal kitabil mubin. Wa min haitsu innahu fariqun bainal haqqi wa bainal batil. Quran itu misalkan hak dan batil. Summiya furqanan dikatakan apa? Nah, karena furqan itu secara wasfiyah itu pemisah hak dan batil, maka Taurat juga namanya furqan. Dan disebut walaqad ataina Musa wa Harunal furqan. Ora kok furqan Quran kayak kita 30 juz, tapi Musa lan Harun tak kei furqan. Iku al farik bainal haqqi wa bainal batil. Ya maksudnya tak kei Taurat. Iku berarti makna apa? Wasfiyah. Ana kayak kudu sing syukur tau ngaji gini, ben waras sithik-sithik. Ora men jajane roh raimu swarga, ngrungokno majelismu swarga. Oke, ini dhewe ora jelas swarga. Ojo ngono, niai iku ojo ngono. Ayo ora apa-apa ngono ya ora apa-apa. Mergo lah itu yang jadi kula nerangno detail sekaligus nekan lah, nekan. Wong sing nekuni Quran ora usah kecangkeman. Ngaji Quran iku angel. Kita kudu apal qawaid. Kula nganti sakniki sampai lali mbok khatam iku maca qawaid asase Sayyid Muhammad tentang ulumul Quran. Saya maca Itqon, maca Al-Burhan. Saya gada kenangan panjang dari Mbah Mun, dari bapak, dari orang-orang ahli Quran. Saya kancanan Profesor Kures, Pak Said Akil Munawar, banyak teman-teman yang niku mawon koyo ijek kurang, ijek ngalami kasaf. Lah, kowe mau go terjemah ruwet. Tapi ya kula yang ngregani, seneng ning Quran tak regani, tapi ora usah fatwa, ya seneng tok wae, ora usah fatwa. Makome makom seneng, aja makom fatwa. Ya senenge kudu regani. Lah, timbang kowe ya malah ya ora paham, ya ora gowo terjemah, malah ape gowo apa. Nggo. Eling-eling, ya itu paling angel ning ulumul Quran. Nah, kamu tidak bisa terus mentang-mentang kamu suka ismiyah mesti ismiyah. Nggak. Buktinya Nabi Musa, Allah ngistilahno ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان. Padahal kita bilang Furqan identik dengan Quran. Tapi nyatanya Musa dan Harun disebut dikasih Furqan. Nah, Injil juga sama, gimana? Pernah dalam sebuah hadis, hadis sahih. Ketika Allah nyifati هذه الأمة, napa هذه الأمة. Iku Allah ngendikane, di antara yang dingendikane kan Nabi Muhammad terus dipuji-puji Pangeran gini-gini. Di antara umatnya dipuji bi أناجيلهم في صدورهم. Apa? أناجيلهم في صدورهم. Mulane umat Nabi tenan kudune aku. Kudune Ki Mansur ngapal-apal Quran. Di antara khase هذه الأمة iku أناجيلهم في صدورهم. Qur'ane iku ning atine. Iki ra niat ngenyek, cerita wae. Dadi normale umat Nabi sing mendapat status resmi iku sing atine iku apal Quran, ana Qur'ane. Normal, maksudnya iku bener-bener normal, iku bener normal kalau jadi umat Nabi normal mal. Tapi kowe kan ahli balaghah. Lah, tapi kok lu ge Quran, Gus? والعصر ge Quran. Lah, niku kula apal. Wes, alhamdulillah lah saune. Tapi ngono iku tetep mukhtalaf alaih. Maksudnya sing mesti disepakati ya sing apal 30 juz. Sesuai kali. Tapi ya sik ya ora usah diterusno. Pokoke ngono. Aslinya ngono. Nah, soalnya ngono wis. Jadi termasuk خاصية هذه الأمة iku أناجيلهم في صدور. Iku pancen aneh tenan. Quran itu aneh. Kayak ngapal Quran lho, Quran sak lembar ora iso hafal. Mau sak lembar. Quran 30 juz. Ngono diwaca war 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 war. Khatam. Ono sing saking larise sedina ping pindho, gimana sore? Bolomu yo. Sedina ada sing ping pindho. Lho, dhuwitmu akeh. Niku, Mas, aku saiki laris sedina ping pindho. Tapi sayang, Mas, wong desa kabeh sithik ya. Senenge nek sing undang wong belah. Mergo luwih apa? Akeh. Ya ono rai niku ya ono wong akeh. Ya konser yo. Ya jadi أناجيلهم. Jadi artinya فكل من القرآن والتوراة والإنجيل iku iso menempati. Jadi ينزل كل واحد منه منزلة الآخر. Jadi mergo kabeh di semangat kita buah, napa di semangat. Jadi saling bisa diganti. Mesti bisa diganti mergo istilah itu kadang podo-podo dengan makna الفارق, no? الفارق. Ya, tak baleni ya. سمي قرآنا لأنه مقروء. ومكتوبا لأنه مكتوب, memang ditulis. Terus Quran diarani meneh disebut ayat. بل هو آيات بينات في صدور. Saiki jin yang ngono. Diarani jin mergo ora ketok. Angger ra ketok ya jenenge. Nah, mulane ana إلا إبليس كان من الجن. Dadi nek maknane ya كان ana sapa iblis iku من الجن, setengah sangking makhluk sing ora kena didelok. Aja mbok maknani jin sing ismiyah. Nah, mbok maknani ismiyah ora repot, إلا إبليس kecuali iblis, padahal iblis itu master sing paling awal. كان ana sapa iblis من الجن turunan jin, kan jadi paradok kan. Saiki jin mbek iblis tuwa ndi? Tuwa iblis. Iku pentingnya ngaji. Jadi kowe roh mana yang Allah ngendikan itu ismiyah, mana yang ngendikan wasfiyah. Nah, kayak Tuhan mubalig, itu jelas wasfiyah. Pokoknya yang wong pahpo nyampe no agamane Pangeran jenenge mubalig. Wasfiyah. Nah, mana ismiyah dhisik, mubalig ku wong top. Wong top wis. من بلغ عن الله. Ora butuh panggung. Ya kaya kiai-kiai alim dhisik. Kaya sinten, Saiban Ar-Ra'i, dik nangon wedhus. Ya angon wedhus tenan, tapi sing dialimno ndekne iku akeh angon wedhus, kancane do ngaji. Hatta Imam Syafi'i nak iskal niku marani Saiban Ar-Ra'i. Diskusi. Kok gelem? Balik saya kira gelem. Eh, ngapain ra hukum yang ngenteni panggung. Mikir api, MC ini kudu muni صاحب الفضيلة والسعادة والكرامة. Aduh, masya Allah. Tapi ku yo mubalig, tapi ku bawa wasfiyah, bawa ismiyah. Mbok. Tapi kula suwun, siapapun yang sedang jadi mubalig wasfiyah iku rubah sithik-sithik ke ismiyah. Ya wis, maksudnya ya ning panggung ya pidato, tapi ning omah ya mulang. Jadi fair. Ora takoki Pangeran. Takoki Pangeran, "Kowe pidato kok ngene-ngene." Kula tapi teng omah nggih mulang, Gusti, ning sawah nggih mulang, ketemu ning dalan nggih. Ora kok mulang ngenteni ono panggung. Mboten ngritik, wis pancen ngelingno ben kersane kabeh diridani Allah Subhanahu wa taala. Ya kudu golek ridane Pangeran. Gelem ra gelem. Dah dong nggih. Dadi mbon. Lah, sekarang jin yang di sini itu jelas ismiyah yang sekarang dibahas. Yang sekarang kita bahas kasus jenis jin ismiyah. Ada kelompok tertentu yang methuki Kanjeng Nabi. Lah, ini di sini jelas ismiyah, nama. Karena mbok arani jin ini ora kena, wong dekne ketemu Kanjeng Nabi. Berarti kan bisa dilihat sudah. Paham ya? Ya sudah, ini kelompok tertentu sing wis ya wis pokoknya ngono iku. Nah, terus kelompok tertentu wis iman mulai zaman Nabi Nuh. Yo tau ngaji usul fikih, dadi jin dhisik yo ngaji sing pinter-pinter yo alim. Ono tau mondok bareng. Ono yo ono sing NU macem-macem, ono sing Muhammadiyah macem-macem. Mboten, iki kula terangno ben sampean ngerti. Tak waca mawon. Betapa mereka itu pinter. Ini rungokno mawon. Kira paham lah pokoke rungokno. Kanjeng Nabi tau dipethuki jin. Iki ketok anak jin yang ngerti usul fikih, ngerti dakwah, ngerti jin sing iki maksudnya. Ya, jin sing iki sing. Ya, ah, jadi ono iki cerita-cerita ning kitab ki ngandel ya kena ora ya kena ngono ae. Kowe nentang ya ora ngurangi derajat kitab iki. Kowe duka ya ora nambah mulyane. Wong ora penting apa? Nabi pas di Madinah, كنت عند النبي وهو بظاهر المدينة, di depan umum. إذ أقبل شيخ يتوكأ على عكازه. فقال النبي إنها لمشية جني. Jadi Nabi ketika roh mlakune, Ki Mansur, muni iki mlakune apa? Jin. Niki teng niku, Ki Mansur, teng kitab Futuhat Ilahiyah, teng kitab Futuhat Ilahiyah. Mbok golek dhewe ning sarah iki masih tentang jin. Tapi tak wacakno ben kok kowe nang golek ning omah wis tau paham apa. Engko laline ora apa-apa, biasa. Sesuai rencana Tuhan الإنسان محل الخطأ. فقال النبي إنها لنغمة جن. فقال الشيخ أجل يا رسول الله. فقال له النبي من أي الجن أنت? Kowe jin kelompok endi? Terus قال يا رسول إني هام بن هيم بن لاتس بن إبليس. Jadi generasi kepiro? فقال له النبي لا أرى بينك وبين إبليس إلا أبوين lho. Kowe tok iblis mau kacek wong loro tok. Jadi lucu jadi. Wah, keren, maksudnya keren itu tua banget kan. قال أجل يا رسول الله. فقال له النبي كم أتى عليك من العمر؟ قال أكلت عمر الدنيا إلا القليل. كنت حين قتل هابيل غلاما. Oh, zaman Habil dipateni kula pun ngertos. Kula roh agama didol terus urip. Gak cerita biasa. Soalnya walhasil terus cerita. Terus walhasil terus dia cerita, terus di antara kegiatan itu وأورش بين الأنام. Kulo niku tukang gawe konflik, spesial pembikin konflik. Gawe gaduh, gawe onar ya, gawe onar. فقال النبي بئس العمل. Kayak kelakuan cara بئس. Ya rungokno sing pakar-pakar jin rungokno. Ya ini kinti Futuhat Ilahiyah ya, tentang ayat nih, tentang. Ora mbok golek ini kitab ora ono nyalano. Gus, Pak, piye ngono ora ono. Kula nek mulang sampeyan tak ilingi bapak, bapak niku suwayange pol umat terus. Nek ana wong awam terus warung terus mecingkrang ra duwe dhuwit, bapak seneng. Lah, ya wis kiai gede kok kalah mbek wong iku. Wong kok senenge ngono maksudnya. Mecingkrang ning warung ambek rokokan. Ijek ngenteni nomor jare wong kok boleh. Bar iku terus moro pandangan yo. Moro pandangan kan dhisik ra ono telepon toh, ngenteni bis malam liwat ya. Nang iso dijawab. Wong kok mulyane ngalang-alang kiai. Wis melarat ra duwe dhuwit, sing dikhayal dhuwit gede. Wong kok mulyane. Terus bapak, ngono kuwi umat Kanjeng Nabi ya. Ah, muga-muga tuane tobat. Saiki akeh sing tobat, saiki do tobat ora ngaji aku dhisik, bapak sing loro itu. Kuwi dhisik tok SD SD. Nate lho, Gus. Wis saniki pun bot. Wis tobat mergo ora ono. Perkara SD SD wis tutup, ora kok perkara. Sesumat sing kumat wis. بئس العمل, dawuh Nabi apa بئس. فقال يا رسول الله, iki wis Islam. دعني من العتاب, من العتاب. Mpun Nabi ojo senengane kok nyalahno, mpun mboten dibakas. Dadi nak jin yo karep elingno Nabi. Nah, فإني ممن آمن مع نوح. Zaman Nabi Nuh dadi nabi kula iman. وعاتبت في دعوته. Iku kan nunjukne dhek usul fikih. Ketika Nabi Nuh muni رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Jenengan nabi model apa, enak wong pasut-pasut entek. Debat ambek Nabi. Lha berarti ra iso ngaji. Mulane وعاتبت على دعوته. Kula ora cocok ambek metodene Nabi Nuh, keren. Terus فبكى وأبكاني. Akhirnya padha nang iya wis getun. Wis dadi lucu kan. Ya iki cerita ya ora usah. Jadi mau gue ada di kiai, bebo kok kitab iki sawangane kenal jin iku. Wah. Terus ana wong keblodrok nganggep kowe iku wong kondang. Terus untuk orderan. Ya alhamdulillah no. Mbon aku kula niku kiai apian, mboten ngarah kula gugat pun sak une. Kula niku wis mpun munajat mbek Pangeran. Wis ilmu ku didol karep ya. Sing penting umat Nabi, sing penting aja digo kumat apa. Jadi jelas ya. Jadi zaman itu Nabi Nuh mun dikomplain ambek jin tertentu sing ra seneng model dakwah habisi no. Iku Nabi Nuh kan nate gadah donga pasot cara Jawa no, رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. وقال والله إني لمن النادمين. Ini nunjukno mulane syariate Nabi Nuh iku mansukh ning bab habisi. Buktine Nabi Nuh piyambak getun. Ya terus diriku cerita, gak usah debat mbek kula, dekne nangis terus dekne ngaku, aku dhewe getun. Ben sing dakwah ngedol iku ya muni ngono ha, getun. Apa ya? Getun. Ben sing ngedol-ngedol dakwah iku ya getun. Tapi ora ngedol ya getun kok ora suka-suka. Dadi sing ikhlas ya getun kok ngene-ngene wae. Dilewati. Getun ndi ki Mansur, sing ikhlas sampai sing ngedol ya? Getun ndi? Lho aku ikhlas makmur. Ojo contohnya aja aku. Loh, nak wong keramat ya ikhlas lah kan tetep makmur. Sing latihan-latihan ini. Sing latihan ikhlas kan malah jebles-jebles sampai Pangeran kan. Diuji sih oh. Diuji terus getun ikhlas terus overacting biasanya. Oh, contohnya aja wong keramat ya. Getun ndi Mas, wong ikhlas mbek wong ngedol agama. Nak ning akhiratnya jelas getun sing ngedol lah, wis jelas lah. Akhirat lho, akhirat lho. Getun ndi getun? Sing adol, Gus. Sing ngedol ya? Ijma ya? Ya, mbah lah aku ora mau ngomong. Rara. Ya ini mau cerita, niki teng kitab. Sama ora usah takok hadis sahih ta ora. Sing penting dibener ulama kowe kok kecangkeman temen. Yang jelas mulane dekne seneng Ki Mansur mbek Kanjeng Nabi. Mergo cara dekne metodene cocok. اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون cocok. Kula menangi Nabi Nuh, kula kritik carane dakwah habisi-habisi kula kritik. Barang kula kritik dekne nangis. Terus jawab والله إني لمن النادمين. Aku dhewe getun jin. Dadi soal hasil ya lucu debat. Ini cerita. Terus ini cerita tentang kitab. ولقيت إبراهيم وآمنت به وكنت بينه وبين الأرض إذ رمي في المنجنيق وكنت معه في النار. Ketika Nabi Ibrahim diuncalo ning geni, kula sing nampani. Sing ngancani, sing nampani ini kan gak kepanas dong, materine bodoh. Tenang aja jare. Mulane cocok di murid jin ya, engko nak dicemplungno geni ya iku napa? Tampani. Nek ra duwe kon golek napa jadi terkenalin iki. Gak masalah. Mas ya? Iki lho sing mantan-mantan. Pokoknya dina iki eling-eling tanggale, hari ngaji apa jin. Ya kan kenale perkara ngaji Jalalain ra apa. Terus وكنت مع يوسف إذ ألقي في غيابة الجب في الجب. فسبقته إلى قعره. Jadi Nabi Yusuf dicemplungno dekne sing nampani. Pokoknya wong apik lah den. Mulane pas wonten jin iki sembrono bareng dekne dia amuk Nabi Muhammad kon godhekne penggaweane adu-adu. Terus diloroi ben Nabi, kelakuan kok ngono. Sele Nabi ojo delok saraku tok, aku yo prestasi. Oh, ono jin iki. Andene takoki lha saiki kegiatan apa? Kula tukang adu-adu. Terus Nabi ngendikan بئس العمل. Kelakuan kok ngono. Nabi stop riyen Nabi. Ojo delok salahku tok, delokno apikku terus dia cerita apike. Berarti kena nyebut ABM terus ya rodok kaya iki. Rontok, rontok, rontok. Kecuali makom wis makom wali. Iku soleh nyebut manakibu napa? Nafsi. Jadi ning Quran ana باب ذكر الرجل مناقب نفسه. Oh, wong oleh nyebut kelebihannya awake, asal niate ora sombong. Nabi Sulaiman muni piye? وأوتينا من كل شيء. Saya punya apa saja. Paham? Nabi Yusuf ketika kepengen dadi menteri ketahanan pangan muni اجعلني على خزائن الأرض. Muni piye? إني حفيظ عليم. Aku iku kena dipercaya. Jadi wong oleh nyebut kelebihane nak pancen layak. Jadi Kiai Mansur kudu ngomong, apa laku ya fasih aku dibangun iku. Nah, nek ora ngono malah wong liya ngaji sing ora fasih. Ngono. Jadi ya kadang wong kudu ngaku, ora apa-apa namanya. Apa ya kaya ngaku, aku asli ya Al Jufri. Nah, ana wong sing iddia, napa? Iddia. Jadi nertib. Aku ahli tafsir. Nah, ana sing iddia ora ngerti tafsir, tapi aja krana حظ النفس mau mengembalikan pada suatu sing hak, apa sing apa hak. Kok kabeh nggih profesional. Kok kabeh nabi yo ngaku keapiane. Ya sing terkenal saiki ya eling-eling Nabi Yusuf muni إني حفيظ عليم. Semua nabi muni ngendikan إني لكم ناصح أمين. Nah, Nabi Sulaiman malah sing gua ya وأوتينا من كل. Apa dunya sing ora duwe? Aku duwe kabeh. Bojoke kabare piro? Wah, ketemu iku. Iki do pengkhayal kabeh. علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. Iku ya oleh wong mukrul ngono ya oleh, tapi ya sing nyata. Ya ora apa-apa muni, aku mubalig top. Panggung di sing ora tau tak idak-idak. Tahun ini. Sauni-uni apa? Negara di tau tuh di. Wah. Tuh inti ya. Bojoku bapak. Wani ya ngomong ning speaker. Oh, bojone toh krungu perkara. Uyal uyal. Tahu dia. Terus ora lama. Ya saat terusnya ya terus walhasil terus Dene ketemu sekian nabi ولقيت عيسى بن مريم, terakhir nabi kan Isa bin Maryam, terakhir dibanding wong iki berarti nabi terakhir penuh Isa. Terus terakhir, paling terakhir nyata ketemu Rasulullah Muhammad. Nah, ketika Nabi Isa ketemu mending ini فقال لي إن لقيت محمدا فاقرأ عليه السلام. Kena ketemu Nabi Muhammad engkau salamku ya. Jadi titip salam wis kunane kuno. قال أنس فقال النبي وعليك السلام. Terus يا هام ما حاجتك. Ham jenenge jin mau. قال إن موسى علمني التوراة وإن عيسى علمني الإنجيل فعلمني القرآن. Ternyata dia niat ngaji. Ngeten no, zaman kula ketemu Nabi Musa diulang Taurat, ketemu Nabi Isa diulang Injil. Saya ketemu jenengan kedua jenengan ulang Quran. Tapi aja kon adu-adu, iku kegiatan iku. Jadi ya aja ngaji tapi aja kon soleh nemen. Ya kaya Toha ya kon nyampe no agama tapi aja kon ikhlas. Kon ikhlas ya tuntas ya. Maksudnya ikhlas lah di luar pidato, pas pidato yo profesi berjalan. Kula nak maca hadis yo, sifate Nabi قليل المؤونة, alamate wong apik biaya iku sithik. Simpel. Ngaji ya ngene iki wis dampar, wong ora jelas-jelas kok ngarep ngene terus ngaji. Temu ning dalan yo ngaji. Ngaji kok larange ngono. Ya, tapi hadis itu hadis syiar dene, orang ngaku hadis sing iku apa? Syiar. Syiar iku rame apa? Rame iku ya rame iku butuh biaya. Ora apa-apa, ora apa-apa. Isih ana golek-golekno isih ana. Terus قال أنس فعلمه النبي سورة الواقعة وعم يتساءلون وإذا الشمس كورت وقل يا أيها الكافرون وسورة الإخلاص والمعوذتين. Jadi nek apalem Quran mbek mu iki tok, berarti padha ambek jin. Ayo baleni Waqiah ayo. عم يتساءلون. إذا الشمس كورت قل يا أيها الكافرون. Nah, saiki Ikhlas apal? Apal. Berarti mirip Muawwidzatain. Mulane apalane ditambahi ben manusa ku sak dhuwure. Sin. Napas iki berarti persis. Sin. Paham? Kula niku bolak-balik diceritani keluarga, ki saking keluargane bapak, terutama saking keluargane bapak. Menyen kathah sing ketemu alam-alam jin. Kula nggih kathah lah, keluarga kiai rata-rata tesih saged. Cuma ya ada alasan tertentu sing ndadekno jaga jarak, cara secara politik itu jaga jarak. Iku mau cerita kaya cerita keramate Mbah Mutamakin, guys. Riyen haji diterno ngeten-ngeten, terus mulai sesuai cerita diceblok apa piye, terus di rumah iwak meladang ngene-ngene, sampai kula sak keluarga mriki ora oleh mangan ikan tertentu, jadi dhisik sing nulungi sinten, Mbah Mutamakin. Kula nu gadah kenangan, nggih, Mansur. Kula nu kan ngaji fikih teng Sarang, nggih pancen tenanan kula ngaji. Dan jarang mangan iwak niki. Wis jarang jarang lucu-lucunan fikih mawon. Barang halal. Lho, niku ya selek tenan, wah, sembrono berarti. Tapi kula sedari awal wis takok mbek buyut-buyut, penaware opo, penaware diwarai. Engko kowe nak kadung terus maca Fatihah. Waduh. Tak pikir kan saking fanatik kula fikih, angger halal ya halal ae, ora usah diakibat apa-apa. Tetep oh gak masuk akal kok geni. Tapi kan kula kan wong pinter lah, jadi sak penaware tak pelajari. Lha niku nyata, kula nu jan nyata nih. Lah kok takok wong yo isin, maksudnya iku kan iku urusanku baini wa baina usuli ya mbah-mbahku ya. Akhirnya tak waca yang sesuai protap. Dicukel ora kena maksud bareng sesuai protap coplok dhewe, kok penak batin. Tapi aku terus gak wani, maksudnya gak wani ku. Tapi kula bangga. Bangga tenan kan, kula kan tulisan nasab kadang kan mau ning tulisan tok. Nak kula turunan Mbah Mutamakin kadang kan mau tulisan tok. Berarti iki nyata. Terdaftar ada apa? Iya maksud ya uji cobane ku nyata. Ya jadi kula niku ya mun lami lah pireng. Mbah di antara ya, tapi nggih nasab Jawa, masih nasab Jawa nggih. Lewat putri, lewat apa kan mboten nasab sing fanatik lajir napa lanang ya, nasab Jawa lah nasab. Jadi kalau nggih nate balelo jajal, jajal, jajal keliru. Tapi tak warai ya, nak kayak jajal gowo sak penaware lho, aja jajal tok. Iya, wah, nak gak penaware. Ya lek penaware. Jadi kadang-kadang yo, lah iku yo seputar alam jin ku teng buyut-buyut ceritane yo semua ngaji mbek jin ngene-ngene, pokoke cerita-cerita ngoten. Ya ada beberapa dzurriyyah sing nekuni niku, ya alhamdulillah dadi derajate. Ya matur nuwun mbek Pangeran. Ono sing ya semacam-macam. Tapi kowe sing penting dari ngaji teng mriki mboten ingkar terhadap alam napa jin. Piye-piye ku faktane nate ngaji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan itu disahno Quran. Meskipun tafsir beda-beda, apa nafaron minal jin itu ketemu bibathni nakhlin ketika Nabi dari napa Taif. Apa ya itu sudah jadi pola dakwahnya Nabi karena Allah tidak menyiapkan Rasul dari jin. Sehingga mereka harus ke Kanjeng Nabi saat kepengen ngerti Quran. Nah, termasuk jin sing lawas. Lah iku menawa jek urip nggih Mansur, monggo nak difatihai. Ngene, dirayu ngene. Jenengan nanti kula bakas pas ngaos teng Jalalain, Gus Pak. Lho, itu kehormatan loh, jenengan dibakas di forum Jalalain. Jalalain dan Sawi nak kurang dhuwur. Engko insyaallah dipethuki ya. Barang dipethuki terus dielingno. Oh dalah dalah. Lha kowe muni dakni minal itaba. Dan kowe aja men nyolah. Kowe ora roh rasane zaman nyai zaman akhir. Wah, agak terus. Iya, gentenan kaya Nabi sinten Muhammad. Ya clear ya, serah to jin iki sing versi Quran, versi hadis. Lah saiki jin versi khayalan dhewe-dhewe ku urusan dhewe. Dhewe. Aku gak melok. Melok melok. Wonten nggih Mansur sing santri pun ketemu jin maca surat jin, bareng kena angin buanter mlayu. Aku kan nate diwedeni dukun ora perkara ngalim ku mangkel. Aku kan luwih seneng dihormati mergo wong alim ora. Ana wong kejinan mbek dukune ora wedi, bareng tak tiliki jine wedi. Jare dianggep aku luwih top di wah, mateno wah. Darani sama-sama Jalalain nak kena lho dianggep Gus Bae ujine wedi, wah sembrono. Aduh. Lho kene ya didol. Ah sing gedhe akeh gak nih. Aduh, sabar, sabar nih. Wah, kayak sing ngedol ini. Ya payu ya. Payu. Allah Karim. Kulo iku tenan gimana? Cara ora dididik bapak nyai zaman akhir sumpek. Wis bapak digenteng kabeh. Kula di guru Mbah Mun, bapak wis nganggep dunya wis bar. Nah, jare Mbah Mun malah dhewe ngeten. Alah, dunya ora mbok teliti. Mulai Nabi Adam sampai kiamat pangerane sitok. Ning ndi pangerane ya sitok. Darah modele padha. Modele padha wis mesti dunya iku coba. Nak kere dikeploki keremu, nak mulya ya ana sing hajat, di dunya wis modele ya padha, sing gawe padha. Ya melarat kiai dinyak melarat, sugih kak kecoba babon, kecoba macem-macem jenenge sugih. Ya iya, nak wong liya cobane dihasuti. Nak mulya polah apa? Polah. Di zaman melarat tak kepikiran dah babon roh. Bareng sugih piye? Tukul kabeh. Lah iya tukul. Semono iku sunnatullah, tenang ae, adepi wae. Oh. Adepi wae. Nah, Mbah Mun nyontokno orang ngono. Kowe zaman wong awam salaman mbek kiai seneng ora karuan. Bareng dadi kiai koyo saingan. Lha iya lagi Mansur, zaman misalnya kowe ditakdir alim roh batu cucup. Bareng padha kiai ini koyo rival. Lha iya ngono iku sunnatullah, nek mati wae Pangeran nggih donya ya ngono. Nyata. Biasa wae lho. Lah cara dawuh Bapak niku pangerane iku sitok. Mulai Nabi Adam sampai mulai sedurunge ana Nabi Adam sampai ila yaumil la nihayatalah yo. Ning pangerane ya sitok, ning ndi ya. Darah model-modele padha. Sekolahane kono nang bingung ya ngaji, iku sekolahane kono. Lho kula ndek kanca penjaga kuburan gimana? Kuburan Wali Songo. Tak takoki. Nak sing model ngono, iku model diusir bojo. Iya apa lho? Nah iku model diutang, Gus. Iku utange mau samene, nah iku samene roh. Titen dekne niteni nak nganti 5 dino iku samene, nak nganti seminggu samene. Nah iku model diusir bojo kok roh. Lho susahe nak duwe gak ngono. Sampai wabal raine. Lah nak ziarah ke 10 menit iku normal, Gus. Ziarah kubur iku sunnah, iku normal. Nak nganti seminggu 2 minggu mangan pace terus alamat iku. Akhirnya tak tantang, lu ke teori ora percaya takoki wis. Oh, ono pengalaman. Rata-rata bener bagaimana Mansur? Lu sing jaga kan anak buahku kabeh ning ndi. Yo. Iki rai utang, rai diusir bojo, iki rai roh dene. Gitu mau matur ya kan. Lagi tukang ngetero ya. Aduh, aduh. Wah, aduh. Lah nek cara bapak aku kan, lah Sunan Bonang sumpah terus mlaku-mlaku ning alun-alun. Mergo iku sing teko kadang-kadang iku. Lho kula nate lho diceritani bapak. Ono wali ku kasef ketemu Sunan Bonang pas ning menawa ya jeda perkara. Kok ning kono iku wong ngono ya. Ya nak ziarah itu seberapa jam normal. Berarti hormat wali, no? Tapi dino-dino itu takon. Aduh. Jadi ra ini tadi iki utang, iki babon iki. Utang iso nebak den. Nak rai model ngene Gus paling sekitar 10 juta. Eh nak iku 200 iku sangat. Aduh yo, iso niteni lho. Saking kulinane. Allah karim. Ya ora kok Imam Syafi'i di buku keliru. Buku dia diobok, jebule bener. Tak ceritani Imam Syafi'i ya. Imam Syafi'i udah kenal lucu. Dia ini ngaji ilmu apa ya? Termasuk ilmu filsafat, ilmu serat tubuh ya Mas. Wah, ilmu apa ya? Walhasil dia ini belajar cara saiki ku. Iya karakter. Belajar. Wis buku diwaca. Nak wong raine rene kelakuane ngene, nak ono ngene. Walhasil ana wong sifate elek, tapi ora tak sebut nang kene ana sing seperti iku kok tersinggung. Tak jane aku roh persise ku roh. Walhasil iku detail. Kalau ngaji kitab Imam Syafi'i ku ada Al-Umm Ar-Risalah ngeten. Nggih. Ora usah tak terangno wis pokoke detail. Kula leren sinau kitab Imam Syafi'i jog nate ngipi ketemu Imam Syafi'i teng Khaulal Ka'bah terus radi tak anggap wis bar. Saya sinau sak kober ora serius. Lah kan serius. Kula sinau ambek sing ngarang rong tau wis gak ngangkat cara kula. Walhasil ana wong elek nggih Mas, ora perlu disebut sifate piye. Dekne ngerti lah. Mau rambute ngene mripate. Wah walhasil elek wis. Pasti suatu saat terus dekne kan dekne sinau mulai ning Irak, ning Yaman, ning Mesir, semua negara kan dipuarani. Barang dekne ning perantauan, nginep ning wong sing sifate iku. Jebule apikane ra karuan. Kliru kabeh teorine. Dekne digokno kamare. Lho, kamar sing digokno dramatis, Mansur. Iku kamare putrine, nduk ge mire, nduk, iku ana tamu terhormat. Asy-Syafi'i Al-Muttalibi dihormati. Digodhogno banyu terus meh kitab iku diobong wis seminggu 2 minggu kitab keliru kitab iki. Ternyata iku wong apik. Barang pas kitab diobong dekne paham, jebule diuangkan. Jadi bareng Imam Syafi'i karepe pamit itu gratisan, mergo ketemu wong apik. Lho lho lho, bayar sik. Tak rewangi anakku ora manggon kamar iku. Tak rewangi bedino iku aku ora kerja mergo ngrumat kuwe. Akhirnya kita iku disimpen meneh. Ya kan bayar ya. Jebule persis sampai kitab iku. Meh diobong ke Mansur perkarane. Iya, gak sesuai. Brembok wong. Oh, jole. Provokator. Oh, provokator. Provokator. Kaso sih kaso. Rating ya, Bro. Aduh. Nak brembok provokator. Oh, nek to kae. Ya rumoto didem wae lanjut. Aduh. Jadi mau ngaji ojo kakian ya, ngaji kodok kono bareng. Tapi kan tenan iki, Man. Kula niku zaman dhisik Joko. Dhisik Joko ya Joko tenan. Maksudnya iku ya isik roh apa. Nanti ketemu tiyang teng angkot, teng daerah Sidoarjo, jan ning angkot. Tiyang iku Cina. Roh kula langsung diampirno. Dihormati wis pol. Pancen nggih pertama ketemu. Teng ngene perumahan elit. Ya jane ngomong kayak ngono. Anda ini beda sama orang-orang itu beda. Suatu saat Anda ini jadi orang besar. Batinku. Tapi aku rapati kaget. Rapati kaget orang bener odene. Lah padha-padha bener bener mbahku di mbahku wis ngomong ngono batinku. Jadi aku ora kok. Ya maksudnya aku mboten gumun. Biasa. Riyen Mbah Fatimah zaman sugeng terus abe bapak Mbah Sam mulai riyen jen sampeyan pinter putuku iku iki. Dadi kula rapati kaget. Cuma kula kok ya kok ngerti ya ngibatin. Tapi aku ya santai, kula ora kiye seneng dhuwit, ayo biasa wae. Kalau kula sini dhewe tak anggap prospek yo. Sembrono yo padha-padhano ae. Ora padha kok di padhano. Jadi Mas Habib meh kitabe diopo? Bareng pamit. Lho lho kok pamit tok. Diitung kabeh. Diuangkan kabeh. Oh, malah termasuk anake diusir ning ngarepe ku ya jarak ben regane lan tak rewangi. Anak kowe tak usir ben ra manggon kamar iku. Ben dramatis lho. Ben tarife dhuwur. Ora aku dadi Imam Syafi'i gak bojomu pisan usir kabeh. Bayar terus kitabe dikekep. Masyaallah, mergo ben. Meh diobong, perkarane ra sesuai apa? Teori. Jadi hari pertama itu mulai janggal mbek kitab lho. Kok ora. Dadi dekne nyan jarak nginep sing sesuai definisi iku. Jumlah apikane ra karuan. Jadi kitab mukhalif gak mbek lima fil waqi'. Iki ora pas sampe kenya. Hari kedua ketiga. Terus terakhir diputusno diobong. Tapi wayahe terakhir apa? Pamit. Bayar. Jebule bayar. Apikane diitung kabeh, godhogno banyu diitung, ngusir anake diitung. Akhirnya kitabnya ditutup nih lebokno rangsel, masya Allah, tope kitabnya diambungi. Aduh, Jawa terkenal ya, nak wong Jawa malah ngerti. Iki mripat opo, mripat juling, mripat opo, ngono kabeh. Terus rasa didruk, malah dok endi. Oh, bocah kok ora. Ora harus yang bener iki. Ngaji mbek Imam Syafi'i ning alam gaib ngono lho ngaji. Kok dukun dadi aduh. Kok ketemu jin ngaku Imam Syafi'i. Ah, serai-rai jelas repot kabeh koyo ngandani kowe angel. Wis terusno ya iki bab jin mumpun rampung nggih. Versi Quran, versi hadis. Lah nek jin versimu urusan nemu dhewe. أولم يعلموا أولم يروا ana ta ora ngerti sapa ngakeh يعلموا tegese ora ngerti sapa ngakeh منكر البعث tegese wong-wong sing ngingkari anane ba'ats. Ora ngerti atau ora mikir أن الله ing satuhune Allah Ta'ala iku الذي dzat utawa الذي tegese dzat خلق kang gawe sapa الذي السماوات والأرض. ولم يعي lan ora kerepotan sapa الذي بخلقهن kelawan gawe sama ard. لم يعجز tegese utawa لم يعجز tegese ora apes sapa Allah عنه sanging خلق. Ora ana iku بقادر kelawan dzat sing kuwasa خبر أن. وزيدت lan ditambahno apa الباء ba في ing dalem بقادر لأن الكلام krono satemene kalam في قوة أليس الله بقادر padha karo ayat utawa ngendikan أليس الله بقادر. Jadi gamane ngeten, kowe iku misale bar mindah watu ke gunung rak ngos-ngosan. Bar iku krungu kabar ning rumah sakit. Lho, Allah nggawe langit bumi ngono koyo ngono dahsate ya ora ana kabar Allah iku kesel. Jenenge ولم يعي بخلقهن. Mulane kan ya ora ana kabar Allah kesel terus istirahat terus jeda. Mulane wong Yahudi mangkelno Pangeran mergo darani Setu iku hari istirahat. Mergo Allah gawe langit bumi ku 6 dina, terus dina Setu iku Allah kesel terus leren. Nah, mulane terus Pangeran tersinggung. Wong kok darani cara dzat kok darani apa kesel. Mulane terus kita nglawan teori-teori sing mungkin dihembusno setan, kita lawan wiridan-wiridan sing diwaos Kiai Mansur wa سبحان الله بحمده عدد خلقه. Mergo tadi khayal kita ini tetap mengarah mendukung setan. Ya, saya ulang lagi, khayal kita itu mengarah dukung apa? Setan. Setan. Kalau gawe langit bumi koyo ngono normal iku ya kesel. Utawa ora terkendali. Ora terkendali ngene iki, misale delok iwak lele utawa iwak apa wae. Kelahirannya kan ribuan gimana sih? Wis ribuan, semua dari anak-anaknya itu ono sistem sarafe. Ya ono sistem elemen. Kadang-kadang kan khayal kita mosok nganti ruwet ngene Allah pirsa. Ngelahirno wong filsafat sing jenis kafir, yaiku darani Allah لا يعلم الجزئيات. Paham nggih? Mulane wong iku kok kadang-kadang ku bener koyo kowe ngene iki, ora tau mikir, mangan wareg glegeken, yo mangan wareg glegeken rokokan. Bar iku terus bakas babon apa pokoke daripada kowe diskusi filsafat terus ragu ning Allah sing pirsa يعلم الجزئيات. Jadi fase ngene iki wis terusno wae. Sing tapi ngene-ngene wae. Aja fase sing zina, sing nyolong, sing ngene-ngene iki lho, sing ra jelas ini lho. Yo ngaji ya kok. Ya ngaji. Mergo ruwet. Lho, kula bolak-balik zaman suri tamoni tentang filsafat. "Pak Bak, saya ini sudah lama sholat, tapi setelah saya belajar filsafat, saya sekarang tidak sholat." "Kenapa?" "Sampai saya tahu Tuhan itu siapa. Sebelum itu saya tidak mau sholat." Yang Korea kan jenis kiai sing tersinggung lah. Aku kiai suwe di bodoni wong ini malah beneran Pangeran ora butuh kowe kira sholat. Sesuk malah kepikiran. Pangeran malah beneran. Ya karena orang-orang seperti itu memang harus ada. التكبر على المتكبر صدقة. Terus saya kepikiran. Saya itu sekian kiai yang saya sowani, biasanya tersinggung. Oh, jenengan ndak? Lah, masalah apa ganggu Pangeran? Masa dunia ora salat kabeh tenang. Malah beneran, nak salat itu malah jalukane aneh-aneh swarga macam-macam. Salat arang-arangnya jalukane swarga, Mbak. Malah beneran kon ora ono salat swarga nganggur. Akhirnya susah kepikiran deh. Bang Grantino, apa saya sholat lagi? Karepmu. Sing ngongkon sapa? Pangeran sama ngono kowe iku wis Pangeran. Kok kowe mati, Pangeran tetep Pangeran. Tapi kowe mate, wis ora ono urusan. Urusanmu ning tangane Pangeran, ora ning tanganem dhewe. Mulane alamat ulama ku pinter hujah. Mergo dhisik Sayyidina Ali sering diparani wong ngono-ngono. Saiki ulama udah ora iso hujah. Yo yo kakean adol. Lha, Sayyidina Ali tau diparani tiyang ngeten ya. Lha, logikane masuk akal. "Ya Ali, jangan-jangan kan ketemu wong ateis lah, ya semua apa saja dilakukan, maksiat apapun dilakukan. Jenenge dekne tanpa agama." Ketemu Sayyidina Ali, "Li, ojo koyo kiai sopan nyeritakno bulet." Kiai sopan itu bingung wong nggih Mansur. Ana kiai banget sopane, nyeritakno Abu Jahal. فقال أبو جهل يا رسول الله. Abu Jahal bilang, "Ya Rasulullah," harusnya dari sing ngaji, Abu Jahal sopan. Kiai iki saking sopane, muni Muhammad gak dinyali. Padahal nyeritakno Abu Jahal. Abu Jahal bilang, "Ya Rasulullah." Saking sopane kiai, mergo dene ra nyali muni, "Wahai Muhammad." Jare kiai sing alim, piye Abu Jahal dadi de akhlak. Nanti ngaji mbek kiai sopan iku ya repot. Ya ribet ya. Padha diceritane. Dadi ya. Ah, wali. Diparani cerita teng Ihya mboten saking kula cerita. Ya Ali, jangan-jangan lah iya engko ora mbok critano ya Amirul Mukminin. Iki ku wong ra bener sing ngomongi. Ya Ali, mbok rewangi bekar beker serang ngedohi babon, ngedohi khomer, ngedohi maksiat. Jangan-jangan yang kamu lakukan itu salah. Jebule sause wong mati udah ada apa? Ra enak aku apa? Apa wis tau tak lakoni. Jadi Sayyidina Ali jawabnya lucu. Dikadalen qala ta'ala kan ra kandel. Kalau Rasulullah ya ora ngandel. Ada dekne. Jawab Sayyidina Ali itu. Jika yang kamu katakan benar. Apa? Jika yang kamu katakan itu benar. Takhallastu wa takhallasta. Jika akhirat itu tidak ada apa-apa, orang mati selesai. Sebenarnya yang selamat tidak hanya Anda, saya pun ikut selamat. Nah, ini cobalah jadi etika kita, muhasabah kita. Jadi muhasabah itu cara berpikir kita set, kita pikir ulang. Ternyata semangatnya seorang nabi itu wastaghfir lidzambika walil mu'minin. Semangatnya itu memintakan ampun. Orang ahli tafsir tahu semua kalau nabi itu tidak mungkin dosa. Jadi itu khitabun nabi wa urida bihi ummatu, itu khitab nabi, tapi yang dimaksud itu umatnya karena nabi tidak akan mengalami dzambun, nggak akan mengalami dosa. Sekarang enggak, kadang-kadang kita ini kalau orang lain salah itu semangat. Kalau di perusahaan ada teman salah, apalagi pimpinan salah itu seneng. Barokahnya salah bisa ganti kan gitu. Mungkin di dunia tokoh juga gitu, barokahnya ada tokoh salah, kita yang jadi populer sendiri, tidak boleh seperti itu. Kita harus salimus sodri li jami'il muslimin. Jadi ini harus dilatih. Saya tadi matur sama Habib Ahmad, latihan kita jadi hidup. Nabi itu kalau resep jadi wali itu kata Nabi gampang. Kata Nabi, kalau kamu ingin disenangin Allah, ya sudah. Kalau kamu asbahta, wa amsayta gini-gini, perasaan kamu, kata Nabi, jangan punya perasaan ghil sama orang muslimin. Itu sudah wadzalika min sunnati. Makanya Nabi ngendikan la yablughni ahadun an ahadin syai'an. Ada yang baca la yuballighni ahadun an ahadin syai'an. Seseorang jangan melaporkan ke saya tentang salahnya yang lain. Fa inni akhruju ilaikum wa ana salimus sadri. Karena saya ingin ketemu sampean semua dalam keadaan salimus sadri, tidak punya perasaan apa-apa. Dalam konteks Indonesia, muhasabah itu sudah jadi perilaku ya. Karena dulu orang tua saya, guru-guru saya kalau ngandani itu, bayangkan kalau kamu jadi dia. Ya. Jadi misalnya kita mentang-mentang atasan, otoriter sama bawahan. Bayangkan kalau kamu jadi yang bawahan itu kayak apa? Lau kunta makanah, kalau orang Arab bilang bayangkan kalau kamu di posisi dia. Makanya guyonannya orang-orang Indonesia itu kan orang ngaramkan judi gitu, bareng dikasih tahu. Tapi yang menang anak jenengan, alhamdulillah. Ternyata ngaramkan itu karena ada anaknya. Kalau anaknya yang menang ya seneng. Meskipun itu guyonan, tapi saya punya padanan itu dalam kitab Hikam. Nabi Ibrahim itu Khalilur Rahman, tentu bencinya minta ampun sama yang namanya maksiat. Suatu saat beliau diterbangkan di alam malakut. Itu kalau di Hikam saya halaman 15 juga. Saya masih ingat betul. Mungkin kalau Anda beda halaman karena beda cetakan atau nggak punya kitabnya. Atau punya tapi tidak bisa baca. Nah, itu jadi berbagai kemungkinan. Atau punya tidak bisa baca tapi dianggap jimat. Atau digo pencitraan. Banyak itu kaji-kaji tidak bisa baca kitab tapi di ruang tamunya kitabnya besar-besar. Pencitraan itu. Tapi ya bagus lah, nggak apa-apa untuk syiar. Setelah diterbangkan di alam malakut, diperlihatkan sama Allah ada orang pezina, ada orang syaribul khomri, ada orang mabuk, ada orang macam-macam. Allah tanya sama Nabi Ibrahim, bagaimana pendapat kamu Ibrahim tentang mereka yang maksiat? Kata Nabi Ibrahim, ya Allah, habisi saja mereka, mereka hidup di bumi engkau, makan rezeki engkau, kemudian mereka tidak taat sama engkau. Singkat cerita di fase itu, saya ulang lagi di fase itu, Allah nurutin. Sampai sekian peristiwa, mungkin 3 atau 4. Sudah, setelah sekian tahun Nabi Ibrahim lupa peristiwa itu, kemudian beliau diminta menyembelih anaknya. Ini versi kitab Hikam. Memang versinya banyak tentang kenapa Nabi Ibrahim disuruh menyembelih anaknya. Ketika mau menyembelih anaknya, Nabi Ibrahim ragu. Huwa samratu fuadi. Anak saya ini buah hati saya, kenapa engkau suruh menyembelih? Terus kata Allah, apa kamu tidak ingat ketika kamu saya angkat di alam malakut, kemudian kamu usul bunuh-bunuh, saya tidak mempertimbangkan usul Anda, tapi kenapa sekarang saya merintahkan kamu mikir gitu? Terus, ya karena ini anak saya ya Allah. Terus kata Allah, Rumangsamu wong sing kon mateni gak gawean, kau sing gawe, kowe enak wae usul mateni. Jadi saya yang bikin, kemudian Anda enak aja usul membunuh. Semenjak itu Nabi Ibrahim itu di eranya itu أشفق الناس, orang paling sayang sama manusia. Karena kadang kita keras itu ya kebetulan tuh udah anak kita, ada keluarga kita. Cara orang Jawa itu kan gitu ya. Kalau ada perempuan terus macak yang macam-macam pakai sepeda motor cowok, terus wah, itu luput suwuk, semoga-moga gini. Tapi setelah dikasih tahu, niku ponakane jenengan, semoga-moga selamat. Jadi jangan-jangan kemarin ahli ma'asi itu kebetulan tuh tidak keluarga kita. Kalau keluarga kita yang pernah salah pada kita, semangat kita mintakan maaf. Jangan-jangan kita didikte hukum sosial gitu. Jadi orang yang salah kebetulan tuh orang yang menservis kita atau keluarga kita atau orang dekat kita. Jangan-jangan semangat kita mintakan ampun. Tapi kalau sama orang lain, kebetulan musuh kita, kita semangatnya minta itu kena azab. Nah, ini yang nggak boleh dalam Islam. Islam mengajarkan niru Rasulullah SAW. Nabi itu rahmatal lil alamin. Bahkan kemarin saya ngaji virtual sama beberapa habaib, ada Habib Ali Al Jufri dari Mesir, Beb, ya. Ada Habib Alwi dari Kuitang, ada Habib Nabil Al Musawa. Dari sekian habaib itu saya masih ingat diantaranya yang didawuhkan rahmatan lil alamin itu ketika Nabi آذاه قومه, disakiti oleh kaumnya, dan itu mereka masih kafir semua. Itu mereka dapat doanya Nabi, اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Kayak apa baiknya Nabi, orang yang menyakiti, yang melukai, tapi Nabi masih berdoa, اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Sayyidina Umar dapat doanya Nabi itu ya حين كان كافرا, ketika masih kafir didoakan. اللهم أعز الإسلام بعمر. Itu ketika masih kafir. Itu pelajaran bagi kita bahwa yang sedang tidak cocok pun itu berhak dapat doa kita. Ya, doa supaya kondisi kita baik, hari tambah baik. Karena agama ini, saya berkali-kali bilang, لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Agama ini diperuntukkan bagi yang selalu punya harapan pada Allah Subhanahu wa taala. Saya cerita muhasabah ini tentang hubungan kita dengan Allah. Di Indonesia itu banyak orang fasik, banyak orang nakal. Ya di mana-mana orang nakal itu ya mayoritas, وأكثرهم فاسقون. Tapi berkahnya harapan. Mungkin saya kira nakal sok ben ndak, mungkin saya kira sholat sok ben sholat, mungkin sekarang belum sakho, belum dermawan, suatu saat dermawan. Barokahnya itu kefasikan ini dianggap sementara. Sedang fasik, sedang tidak benar. Karena kiai-kiai kita, para guru-guru kita, para habaib utamanya itu mesti bilang semoga husnul khotimah. Nah, barokahnya doa itu, semoga husnul khotimah, itu menjadikan satu pola sosial yang sedang fasik ini masih diharapkan jadi lebih baik, jadi lebih, sehingga kita tidak ngambil sikap ekstrim yang ingin menghabisi atau ingin mengadili, tidak, karena selalu kita punya harapan, punya harapan. Dan agama ini لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Bayangkan dulu kalau yang nakal itu anak kamu. Pasti kamu nggak ingin kan langsung dapat azab, dapat apa. Padahal kita semua jadi tokoh ini أبو الكل, bapak dari semuanya. Sehingga ketika Rasulullah SAW jalan-jalan kemudian melihat perempuan sedang apa, menyalakan api. Kalau apinya mati ditiup, anaknya dijauhkan. Nanti kalau sudah jauh dari api, anaknya digendong lagi. Terus kata Rasulullah, matur ke semua sahabat, أرأيتم أن هذه طارحة ولدها على النار. Apa kamu berpendapat bahwa perempuan ini akan melemparkan anaknya ke neraka? Tidak, ya Rasulullah. Tidak akan seorang ibu melemparkan anaknya ke api. Terus kata Rasulullah, الله أرحم من هذه بولدها. Allah lebih rahman, lebih rahim dibanding orang tua ini kepada anaknya. Ini yang harus kita kenalkan terus, kita kampanyekan terus supaya orang hubungannya dengan Allah itu nyaman, asik. Sehingga dengan demikian selalu ada harapan bahwa yang sedang nakal ini suatu saat tobat. Kita tidak boleh menghukumi pasti begini, pasti gini, itu tidak wilayah kita. Itu juga yang dicontohkan Rasulullah SAW. Secara lahir Nabi itu nggak berkenan sama Wahsy karena Wahsy itu salahnya salah fatal karena membunuh أحب الناس إلى رسول الله, yaitu membunuh Sayyid Hamzah. Jadi ketika Wahsy tobat, Nabi itu nerima tobatnya. Dan ketika beliau dengan basyariyahnya agak siap ketemu Wahsy karena harus ingat Sayyid Hamzah, basyariyahnya diturutin. Oke, kamu iman, saya turutin, tapi jangan sering ketemu saya. Karena kalau ketemu kamu, saya masih ingat sama paman saya, Sayyid Hamzah. Kita bisa ngelola seperti itu. Kita tidak cocok sama orang, bagaimanapun mereka umat Rasulullah SAW, kita tetap mencintai mereka. Alhamdulillah sudah mendengarkan nasihat agama dari guru kita Gus Baha tercinta bersama channel Yuk Ngaji Gus Baha. Semoga berkah barokah untuk semuanya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.